Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cengkaruk diumbruki dami dulur. Kecaruk mani ngambil isun mak gemi. Dulur, kai sore niki ya, isun bareng ambil mama Wiwi Halawa ya, ambil kipisan si cantik Aminah Zahra. Dulur, ante nono kayak single perdana iki maning. Moso perdana wis mama bolak balik langsung lip sync ban piro wis. Cuman niki single terbaru yang judulnya Gaman Sutra. Wis tetep arane karyane Kang Heri Iskandar iki Jakawang iku kayak garai wong krono ya iku mau ceritane heng ngono wong tuwek iku hang kepengin anake uripe soro mas yo anake wis idir bumi keliling dunia donya ini sak pirang-pirang tetep nganggep anake iku lari cilik iku arane mak irong nggih mas nggih nah wis dulur antenono biain ya single terbaru Mama Wiwi Halawah engko nang kono iku ana Aminah Zahra ana isun mak gemi ya pasti ana Mama Wiwi enten ana kain Gaman Sutra ya enten ana tetep ring channel e Zahra Studio ya oke okay.